Tak takoni kowe jujur kowe isih ngaku sebagai murid SD Kanisius Sengkan apa ora? Tasih, Pak. Aku sapa? Bapak guru. Bagong isih dadi murid SD ora? Tasih, Pak. Aku sapa? Petruk. Wis Anu Bapak guru. liyane iki murid-murid iki kabeh do ngabekti karo Pak Guru. Liyane iki kabeh do bangun miturut karo Pak Guru. Ming murid loro iki lho sing nggegerke sak kelas. Nggegerke sak sekolahan. Jos, Pak. Jos dengkulmu mlocot. Kowe ora mlebu pirang dina aku tak takon. Non, Ora mlebu pirang dina? seminggu, Pak. Ah kok ora mlebu kok nganti seminggu ora mlebu ki sedina rong dina kena. Ning aja nganti seminggu ndak ketinggalan pelajaran. Mangke kula nusul. Pelajaran kok disusul? Aku ora seneng sebelum metu kono. Dereng, Pak. Lho. Emoh, Pak, kula kepengin melu pelajaran. Ngopo ora mlebu? Anu, Pak, sowan simbah. Simbah ngopo? Gadah damel supitan. Sing disupitke Simbah. Anu putune simbah, Pak. ming mbahmu duwe gawe supitane kok ora mlebu seminggu. Seksi konsumsi, Pak. Lho. Sesuk nek ora mlebu ora apa-apa ning nganggo layang. Nggih, Pak. Ning Pak Guru kula layangi mboten bales. Pak Guru iki rasa perlu bales. Ming pemberitahuan supaya kowe iki ngerti nek guru kowe iki duwe gawe, mbahmu duwe gawe, terus engko pelajarane iki tak susulke. Sesuk neh ora kaya ngono kuwi. Nggih, Pak. Pengen dadi cah pinter, Pengen, Pak. pengen duwe pangkat, duwe derajat, Pengen, Pak. sinau sing apik. Sendika, Pak. Sinau ning omah, ora mlebu ning sinau. Sinau, Pak. Aksara Latin ana pira? Wonten 26, Pak. Apa wae? A B C D E F G H I J K L M N O P Q R S T U V W X Y Z. Pinter. Aksara Jawa 20, Pak. apa wae? Ana caraka data sawala pada jayanya maga batanga. Basa Inggrise hujan. Rain, Pak. Nek deres Bres. kuwi jenenge wong ora tau sinau. Nggih, Pak, nyuwun pangapunten, Pak. Basa Inggris pancen kula rada ora seneng, Pak. Lho. Basa Inggris iki basa internasional, sok bakal kowe nggunakake, sok bakal kowe merlokke basa Inggris. Nek mangsa kala kowe gareng tekan luar negeri apa ora nggo basa Inggris? Nggih, Pak, sendika ngestakaken dawuh, Pak. Tapura ning sesuk anggere ora mlebu seminggu neh tutuk sirahmu. Nggih, Pak, nggih, Pak. Ngestakaken dawuh, Pak. Nganggo layang Nggih, Pak. Ngagem perangko mboten. sakaremu. Nggih, Pak. Bagong Halo, Pak Guru. ora mlebu pirang dina. 3 sasi, Pak. Saiki aku tak takon karo kowe, apa memper? Memper, Pak. Ora mlebu kok 3 sasi kok memper iki kepiye? Kowe saiki ngopo kok ora mlebu 3 sasi? Tak takon ngau. Duwe gawe mbahmu. Mboten, Pak. Ana perlu, ana perlu. Mboten, Pak. Nganu ora mlebu kok ngungkuli prei. Nggih, Pak, kula seneng ya, Pak. Lho. Sebabnya apa ora mlebu? Anu, Pak, seragam kula teles. Haming seragame terus kok ora mlebu 3 sasi.